Halo sayangku. Halo, Kakak. Jarikmu apik men ha. Nggih niki. Piye batik asli wi? Tulis niki. Weh, ya pipiler ya. Populer jarik tulis. Nek ngono aku lurik kok pri sikile. Burik ora. Lurik. Karepku nek gur muluse rak ya akeh to, nek kulit mulus ki nek sing imane ra kuat malah ganggu. Nah, betul. Iki tak gawe lurik pamrih men dora reno ing penggale. Ora kepikut malah kehormatanku satemah saged terjaga. Lah, wong iki carane membentengi diri, perisai diri macam-macam. Ana sing nganggo hijab nutup, men wong nganggo do wedi. Ayo perintah dintai Bri, ayo perintah. Dandan cantik. Engko kuwi sing godho digawe rasah cantik-cantik nek perlu lah. Ndang princess ndang dintai, ndang dintai. Dosa mboten ya. Ora wis to. Kowe iki jarikmu apik. Apik. Ukur isine sing elek. Saged sowan ndherekaken panjenengan nggih Mas Satur. Mugi-mugi boten namung kandhek ing dalu menika. Nek le kula gojek kalih panjenengan rada ngrusuhi panjenengan kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa. Jarakan nggih anu mboten saben wekdal saged kepanggilan panjenengan. Apike malah nek arang-arang ngene iki. Gotak gathuke rembug mbok menawi ragi kelanjut nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Mboten ateges kula mulang sarak menika mboten. Diriwangati-ati sok kadang ora bener apa meneh dijarak ngaten to. Nek tak awlat-ulatke anu saya rene kok mirip Mbak Atik to lek. Ning luwes Mbak Atik lek bisa. Ji, niku kula panjenengan perangan blas kula ora ngantuk blas arep. Sebabe Nggih merhatenke panjenengan menika. Mbak Mimin kok ngantuk. Lah piye to? Turu. Oh, Pemangsaku. Iya. Pak Kalpataru ngeteri kopi, Co. Pak Kalpataru. Pak polisi. Ha iya. Oh alah dados polisi sak menika yo alah. Pak polisi ya ya. Kok ya gagah gedendek ngono lho. Gede dhuwur. Dhuwur gagah pideksa ngono. Apri ki nek anu kok ya dirampungke nek ngalembono ki. Lah ya gagah gede dhuwur, kleru sithik kok. Nyondro panitia, nyondro tamu ya aja tok padake nek kowe nyondro aku dipilah. Lho nek aku kleru lah ya kowe benerke ngono to. Ya Wes ra kurang-kurang lambe satu mangkane sampe dasare kowe dedeg kuwi wonge. nyontoh sapa. Tapi Mbak Apri ini beberapa nggak ketemu sekarang semakin gemuk, agak gemoy gitu ya. Nggih, radi penisi niki. Niki mboten mangan sego kok. Loh, mangan apa? Mangan bojone kancane. Lah kuwi sing lagi ngetren Oh, kok. tren ngono to. Turun anu lho sing tak turun wong pengging iki lho. Oh. Nek kae kebab, nek kae ora mung dolanan wis kebablasan, nek dolanan ora mung kala mongso nggih to, nek wong Luput sinatur. kuwi intermeso ngoten rada-rada iso ditampa, jenenge manungsa kangenan lali salah ino. Nek nika pancen kebangetan kok. Kebangetan. Ora iso mbedakake nggon iki guyon, iki tenan ora iso kok. Mbok nek mburine kira-kira ora prayoga ki nek gerak deder sing anu rasa iso. Talentamu, kemampuanmu hancur karena perilakumu. Kapok. Lah kowe sakit nggih lah kula mara mriko jaman selapanan putrane. Udian barat udian angin arep lungguhe ra iso sakit dene trekae mriku to apa tandurane. Ngunduh. Ngono ya ora kaya angsul-angsul. Ra kae olahraga. Aja nek angsul-angsul. Lah kewe utang saya ini rung lunas kok angsul-angsul. Roti-roti serep. Ning aja kaya ngono. Wingi kanca-kanca Nugrolar sebagian ya sowanane Mas Agung diri-cari mentok. Oh, colongan. Weh, colongan jane. Ya ora ngingu dhewe. Ngingu dhewe. Iki tak lem ngoyo-ngoyo malah mbok. Imbles. Nek colongan ateges kanca-kanca do kon ngewangi dosamu. Apa wajahe wajah kriminal ngono. Bawa pepeling. Pepeling. Ya, ya. Rukun Islam ya, Ndek. Inji. Injis ngono nek sampean kok injing ora patut. Inji. Nah. Rukun Islam. Kang lima puniki. Cengkoke kemayu tenan. Ajar-ajarane Dik Mimin. Nggih niku guru kula kok. Tenan. Saestu. Jan pinter rene. Ning yo anu Nduk, aku ora kudu alembono, sing penting kowe sing tuwajuh nek dadi wong sukses sing tanggung jawab. Perkara sok aku paribasan wis saya mundur ora masalah. Selak nang ndi to, Lek? Maksudnya iki kan yo Peloro tak tangisi lho. pateni dhewe. Kuwi nangis ilak laire. Laire. Batine mudar. Gara-gara ndang goleke ijol golake. Niki pun pirang-pirang jam kula goleke ijol terus lho. Padahal kula iso mangkat ketoke kowe urung tak sehat tok, Lek. Mapri ora kaya ngono kuwi.
Lah salahe partner kok suwek men, tuwek men. Golek sing enom. Sak tak jol kadangi aku. Idol Nagita. Komen ning YouTube. Dana mreng para sesama aja pada ditinggalke. Raimu kok jerawate kok catak ding. Ini lagi bulanan ngene iki kok aku. Nah, hormonnya tinggi. Lekasan iki lho, Le. Bekas edan. Kok le calcul celap-celup ayo. Sapa aku pas lirayu. Ya eno ndak ngreget-ngregeti aku. Aku rak gur nggo apa? Ya ora kok kowe kok ngreget-ngregeti. Wong jenenge guru kok ya nyontoni Mas murid-muride. catur mau wi aku. Piye? Mbak, bakunipun jenengan dugi panjenengan nggo daya tarik awalan. Oh nggih aku. Auramu tetep aja nganti. Nggo daya tarik. Lah motel sinian-sinian ki menika. Tiba gawene kok dadi daya betot ya, Lek. Ayo. Aku oh iya. Iki manut to Prince. Rukun limapuh niku sahadate kang angka siji Nek bawoke aja kulo dilipake wong paribacat wong mangan aja ngantek ninggal kok. lah aku mbok darani monopoli piye-piye kok kleru. Ya Kok nek aku dhewe kowe meri. Nek iki rak ya iki kentengen aku. Oh. Biasane kowe gending-gending merabat kok ya, Lek. Onang-onang laler ijo ngono kuwi bareng. Datang. Kang angka loro salat Ya kene. dene kangka telu. Nek esuk kok swantene malah apik ya. Kandhan guru mesa beda. Biasane ya iki ya laris-larise kok ngono. Kula ki memberikan kesempatan kepada talenta muda. Iya. Jemen enten regenerasi wis mangkon wonten tongkat estafet men sinden menika ora kepaten obo. Ayo dintai Prince. Akhir aku sedaki-daki di cemesi kuwi terus. Melu pisan aku wis apal polamu. Ayo gek dirampungke gek pindah dol kono. Aja. Ramadan nindakno poso Nini. kapatyakan ping 5 ngibadah haji Jendike neh. rukun Islam sampurna. Lagune pepele nggih. Inji, monggo. Sampean sikat sekalian napa disuwunke Sabiyantu? Nggih, kesanipun Dek, sinden Mama marang Sabtu, kono Mama nggih, sinden. kesanipun Maradin. Oke, siap. Ratih tok bubuk. Oh, bubuk tenan. Video call. Oh, Vici. Mbak Rate ki sinden ra tau duka, ra tau duwe ulat buket mung anane mung seneng mesem gulu. Rate? Lancip ya ra tau duwe nesu. Nek didhawuhi dalang mung tuajo inci semanggem lah pialang. Ya, ratih-ratih wong ayu. Monggo Mbak Rati. Duduk sapa iki? Ayo, Tik. Lah kok sukimene lho iki. Kok nyanyi swara darange. Oh wong ayu Nah. Mbak Rate. Aja gawe wirang nugroho laras kuwi iki. Monggo Mbak Rati. Sapa iki? Sukimen. Wow, Om Brami malah. Ayo. Rate, Nggih, suara lanang iki ora we? ora iso. Mbok iso sak Dereng berbetan. privat kok kula. Aku nek kon ngentel-mentel kenes-kenes ya ora iso nglakoni Mbak udu jiwaku Pak. Walah. Tut iki saiki mlakune dadi anu ya. Dadi rapet. Lah ngopo? Sapa? Lah dhisik nek mlaku rada mbegagah. Heeh. Lah dhisik tumpakne pitlenang. Dadi ngene. Wong nek Mbak Rate tumpakne Nmax. Oh nek teng mriki rate, lah dhisik kula nyeluke tutik ngoten. Jere. Oh. Tutik rate. Wow. Lah ngendika ngendika nek calone piyai Klaten iku piyai pundi to Mas? Ageng nyuwun pirsa kalian piyayinipun piyambak mawon.
bares kuras ya Mbak, nek Klaten ki dalang akeh banget. Ora Ini niku nek selerane sinden mboten kirang, dalang. Sinden kirang. Selerane mboten dalang. Lah, Tapi Ci. pun kula kandhake mboten dalang. Peniti. Oh. Ya muga-muga aku ketemu jodone mbuh Piai Klaten, mbuh Piai Sragen. Nek apa Piai Klaten ya aku seneng dadi Klaten kan kurang sinden jenengan. Apa dadi bojone Mas Sukimen ae? Apa ayo Mbak? Oh, warisane oke. Kok endremen ya. Lah ngopo lho dadak dientrim? Dadak diendrim, diceke wis getelo-telo kok dadak diendrim. Tak tungtak. Oh alah. Ayo. Ayo. Masuk. Jaipong Mas, jaiplo. Yo.
yo. Thank you Mbak Rate dan Princess Apri dan Mbak Mimin. Ya, lagu menika ugi kula kentun kagem Mbah Asih ingkang mirsani saking YouTube menika